Mergo 271 desa dan kelurahan sak Tulungagung kabeh jaluk bareng. Nggih. Bupati kali wakil bupati sik jabat kurang setahun. Nggih. Nggih. Sabar rumiyin, 27 tak maksimal nih. Ngoten nggih. Nggih. Jalan ini parah ini. Yang memang parah. Parah, Pak. Bu, monggo. Kula nyuwun tulung. Nggih. Niki dalanipun amoh pirang-pirang puluh tahun kula suwun jenengan perbaiki sampai halus. Iki Desa Geger, Dukuh Tawang, Dusun Sukorejo. Kecamatanipun pundi? Kecamatan Sendang, Pak. Ngeten nggih, Pak. Nggih. Kula kalau napa menika dipun japri kang kanca mriki. Tunggane teng medsos. Margine kira-kira ini 10 tahun ndak tau ditandani. Mungkin kula cek kali kanca-kanca. Nggih. Nah, krono niki perlu direncana nih, Pak. Sik dianggarne, ya. Perencanaan anggaran di mboten langsung ditandosi. Perlu perencanaan, ya. Ini ternyata 2026 ada. Sekitar 6 ini. Dan 5, alhamdulillah nggih. Iya. Ya, alhamdulillah. Wah, memang ya wilayah ombo. Di insyaallah dandani. Sing ada parah malih. Di parah malih, Pak. Parah malih. Nggih. Malah 5 kilo ya, Pak ya. Nggih. Di kurang lebih tak montet. Nggih, insyaallah 2027 itu kita selesaikan. Alhamdulillah saya hari ini sidak di Desa Kedoyo, Kecamatan Sendang. Tadi udah kita lewati, jalannya memang kondisinya parah. Dan ini kami bertemu dengan tokoh-tokoh di sini juga menyampaikan nanti yang bawah nih, Pak, yang bawah kondisinya juga sangat parah sekali. Nah, ini yang atas tadi untuk tahun 2006 udah dianggarkan 1 miliar. Ya, nanti sisanya sabar nih, Pak. Sisanya nanti kita rencanakan lagi, kita anggarkan lagi untuk tahun 2027. Amargi satu Tulungagung sedanten nyuwun bareng, Pak. Nggak mungkin. Lek anggarannya wonten nggak apa-apa, anggarannya kan terbatas. Ngaten nggih, Bapak, matur sanget. Salam kagem keluarga semuanya, nggih. Mugi sehat sedanten. Amin. Boten kesehatan, bersatu untuk bangun Tulungagung.